Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wandur tifa'in wang fisolin ana huwa angta wal furu'u la tastabihu. Wandur tifa'in utawi domir kang anduweni makal rufa. Wang fisolin lan domir mungfasil. Iku ana lapat ana huwa lapat huwa wa angta lan lapat angta. Wal furu'u utawi piro-piro pang-pangane ana huwa angta. Iku la tastabihu. Ora serupa tatawa ora samar apa furu. Takodama wis dingini apa anad domiro sak temene domir. Iku yang kosimu kebagi apa domir ila mustatirin marang domir mustatir. Wa ila barisin lan marang domir baris. Wasabako lan wis dingin apa alkalamu bicara. Fil mustatiri ing dalem domir mustatir. Wal barisu utawi domir baris iku yang kosimu kebagi apa domir baris illa mutasilin marang domir mutasil wa mungfasilin lan marang domir mungfasil. Fal mutasilu mongko utawi domir mutasil iku yakunu ana apa domir mutasil iku marfu'an kang diwaca rafa wa mangsuban lan kang diwaca nasab wa majruron lan kang diwaca jar. Wasabako lan wis dingini apa alkalamu bicara fi dalika ing dalem mengkono-mengkono marfu'an wa mangsuban wa majruron. Wal mungfasilu utawi domir mungfasil iku yakunu ana apa domir mungfasil iku marfu'an kang diwaca rafa wa mangsuban lan kang diwaca nasab wala yakunu lan ora ana apa domir mungfasil iku majruron kang diwaca jar. Dakaro wandakaro lan nutur sapa al musannifu kiai musannaf fi hadal baiti ing dalem iki labet al marfu'a ing domir kang rafa al mungfasila kang mungfasil. Wawa utawi marfu mungfasil iku isna asaro ono rolas. Iki jenenge marfu mungfasil. Rupane ana lapat ana lil mutakalimi ing duduake makna mutakalim. Wahdahu kali ijene mutakalim. Wa naknu lan lapat naknu lil mutakalimi ing duduake makna mutakalim al musaroki kang sekutonan awil muaddimi utawi kang ngegungake nafsahu ing awak dhewene mutakalim. Wa angta lan lapat angta lil muqatabi ing duduake makna muqatab lanang siji. Wa angti lan lapat angti lil muqatabati ing duduake makna muqatab wong wadon siji. Wa angtuma lan lapat angtuma lil muqatabaini duduake ing duduake makna wong lanang loro awil muqatabataini utawi ing duduake makna wong wadon loro. Wa antum lan lapat antum lil muqatabina ing duduake makna wong lanang wake. Wa antuna lan lapat antuna lil muqatabati ing duduake makna muqatab wadon akeh. Wa utawi lapat huwa lin ghaibi ing duduake makna ghaib. Wa hiya lan lapat hiya lil ghaibati ing duduake makna muqatab wadon siji ya. Wa huma lan lapat huma lil ghaibaini awil wa huma lan lapat huma lil ghaibataini ing duduake makna wong lanang loro ya. Wong lanang loro ghaib ya. Iki domir ghaib. Aulil ghaibataini utawi ing duduake makna wong wadon loro. Wa hum lan lapat hum lin ghaibina ing duduake makna wong lanang akeh.
Wahuna lan lapat huna lil ghaibati ing dudake makna wong wadon akeh. Wadung tisobin fing fisolin juila iya ya wat tafri'u laisa muskila. Wadung tisobin utawi domir kang anduweni makal nasab fing fisolin ing domir mungfasil iku juila didadekake apa dung tisobin iya ya ing lapat iya ya wat tafri'u utawi pangpangane iya ya iku laisa ora ana apa tafrik iku muskilah kang ngiskalake ngono ya. Iku muskilah kang ngiskalake tatawa perkara kang nyukerake. Asaro awe isaro sapa Kyai Musonef fi hadal baiti ing dalem iki labet ilal mangsubi marang domir mangsub al mungfasili kang mungfasil. Wawa utawi mangsub mungfasil iku isna asaro ana 12. Rupane iyaya lapat iyaya lil mutakalimi ing duduake makna mutakalim wahdahu kali sewijine mutakalim. Wa iyana lan lapat iyana lil mutakalimi ing duduake makna mutakalim al musaraki kang sekutunan awil muadimi utawi kang ngegungake nafsahu ing awak dhewene mutakalim. Wa iyyaka lil mukotobi wa iyyaki lil mukotobati wa iyyakuma lil mukotobaini awil mukotobataini. Dadi lapat iyakain dudono mukotob lanang ya wa iyyaki lan dudono mukotob wadon siji wa iyyakuma dudono mukotob lanang lan wedok ya loro ya dudono mukotobaini lanang loro atau wedok wadon loro. Wa iyyakum lan lapat iyyakum lil mukotobina ing duduake makna makna wong lanang akeh. Wa iyakuna lan lapat iyakuna lil mukotobati ing duduake makna mukotob wadon akeh. Wa iyahu lan lapat iyahu lil ghaibi ing duduake makna gaib wong lanang siji. Wa iyaha lan lapat iyaha lil ghaibati ing duduake makna wadon siji. Wa iyahuma lil ghaibaini au al ghaibataini wa iyahum lil ghaibina wa iyahuna lil ghaibati wa fiktiyarin layaji ul mungfasil idata ata ayaji al mutasil. Wa fiktiyarin lan ing dalem tingkah fili layajiu ora teko apa al mungfasilu apa domir mungfasil ida ta'ata nalikane dadi gampang ngono ya kena ya. Ida ta'ata nalikane kongangi utawa dadi katekanan ya kena ya. Ida ta'ata nalikane dadi katekanan utawa ngonangi ya utawa apa gampang ngono wae utawa arek mampu ngono ya kena ya. Ida ta'ata nalikane dadi katekanan apa ayaji yen to teko apa al mutasilu domir mutasil. Kulu maudien utawi saben-saben panggonan amkana kang mampu utawa kang mungkin kang ngongangi ngono ya kena ya. Apa ayuta yen to ditekakake fi ing dalem maudhe apa bidomiri kelawan domir al mutasili kang mutasil iku laya jusu ora wenang apa al udulu pindah anhu saking domir mutasil ilal mufasili temeko sampai domir mungfasil ilal mungfasili marang domir mungfasil illa fima angin ing dalem perkara atau keterangan sayat kuru kang bakal nuturhu ing mah sapa al musanifu Kyai Musonef
Fala taqulu mongko ora le ngucap fi akramtu ing dalam lapat akramtu iyaya ing lapat akramtu iyaya. Jadi ora le ngucap ya akramtu iyaya itu tidak boleh dikatakan. Soalnya sudah ada domir nasab kayo. Domir nasab tidak boleh mendatangkan iyaka. Iyaka itu tidak boleh mendatangkan akramtu iyaka. Li anahu kurang sak temene kelakuan. Iku yumkinu mampu ngono ya. Li anahu krana sak temene kelakuan iku yumkinu ngongangi tatawa apa ya? Yumkinu mungkin gak penak ya. Li anahu krana sak temene kelakuan iku yumkinu ngongangi tatawa mampu ngono ya. Al ityanu apa nekani bil mutasili kelawan domir mutasil. Maksudnya ngene, mampune yo. Kapan iso tangani iso kelar mampu mangan iki yo gak usah kon jipine wong tatawa nganggo sendok ngono yo kena yo. Isih kena tipangan karo mangan sego isih tipangan karo kena karo tangan yo aja sampe karo sendok iso ngono. Isih kelar isih ngungangi yumkini iso kelar mampu. Fatakulu mongko ngucap sapa sira akram tuka ing lapat akram tuka. Akram tu mulyaake sapa ingsun ka ing sira wa qoli lan kaya dawuhe Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. In yakunhu falam tusallito alaihi wa ila yakunhu fala khairolaka fi qatlihi. In yakunhu lamun ana sapa Ibnu Soyat iku hudajal. Dadi ngene iku dadi kobari ya, kobari yak lapat kana ya, lapat yakun. In yakun lamun ana sapa Ibnu Soyat iku hudajal. Falam tusalito mongko ora bakal nguasai sapa sira alaihi ing atase Ibnu Soyat. Wa ila yakun lan angin ana wa illa yakun ngono ya. Wa illa yakun lan angin ana sapa Ibnu Soyat iku hudajal. Fala khaira mongko ora ana kebagusan iku maujud laka keduweni sira fi qatlihi ing dalem mateni Ibnu Soyat. Wis ora ana kaya-kaya ngene, wis gak ana kebaikan iku maujud kecuali mateni Ibnu Soyat. Soal Ibnu Soyat iku wong sing paling licik, wong sing paling munafik ibarate ngono. Wa qaulihi lan kaya dawuhe Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Li Aisyata marang Aisyah radhiya mugi-mugi paring ridho sapa Allah anha saking Aisyah. Iyaki ya Khumairau angtakuniha. Iyaki wedya sapa sira ya Khumaira, he Khumaira. Khumaira iku bibirnya kemerah-merahan seperti tomat. Maksudnya orangnya putih tapi bibirnya itu kemerah-merahan seperti tomat. Khumaira. Angtakuni yen to ana sapa sira wadon. Iku ha wadon donya, wadon sing seneng donya. Kaya ngene Kanjeng Nabi ya. He wedya sapa sira he Khumaira, he istriku cara ngono. Siti Aisyah maksudnya. He istriku, lah ana wong wedok. Kapan ana wong wedok sing gak wedi donya, iku aja atut kaya ngono. Wa ilam yumkin. Fa ilam yumkin mongko lamun ora kongang atau ora mampu ya kena ya. Fa ilam yumkin mongko lamun ora kongang atau mampu
penake India. Fa ilam yumkin mongko lamun ora kongang apa al ityanu nekaake bil mutasili kelawan domir mutasil. Tak ayyana dadi nyoto dadi jelas apa al mufasilu domir mufasil. Nakwu sepadane contoh iyaka akramtu. Iyaka ing sira akramtu mulyaake sapa ingsun. Waqad ja'alan teman-teman teko apa ad-dhamiru isim dhamir fisiri ing dalem syair. Mungfasilan kali rupa dhamir mungfasil. Ma'a imkanil ityani. Ing dalem sertane mampu nekani atau ngungangi mampu ngono ya. Dadi ketekanan ngono ya kena ya. Ma'a imkanil ityani. Ing dalam sertane mungkin, ing dalam sertane mampu nekani bi kelawan. Ing dalam mampu nekani bi kelawan domir mutasilan. Kali rupa domir mutasil. Kakoilihi koyok dawuhe Kyai Syair. Bakar Basit. Bil baisi al warisi. Bil baisil warisil amwati. Qad dominat iya humul ardu fidari dahariri. Bil baisi demi endat kang nangekake manusa. Al warisil anwati kang marisi pira-pira wong mati. Qad dominat teman-teman nyimpen apa al ardu bumi iyahum ing anwat fidarit dahariri ing dalem mangsane pira-pira mangsa. Wasil awibsil ha asal nihiwa mak asbah hahu fikung tuhul kulfung tamam kadaka kiltanihi wati sola aktarung gairi tarong aktarung gai riktarol tarol ing fisola wasil awib silha asal nihi wa mak asba'ahu fikung tuhul kulfung tamam kadaka kiltanihi wati sola aktarung goirik tarol ing fisola wasil lan gawe domir mutasil sapa sira awifsil utawi gawe domir mungfasil sapa sira ha asal nihi ing ha lapat salnihi. Wa malan perkara asbaha kang nyerupai apa ma hu ing salnihi fi kungtuhu ngene ya kena ya al kulfu utawi persulayan ulama kilafi ulama iku ing tamas bangsa apa kulfu sebangsa apa kulfu kungtuhu ing fi kungtuhu ing dalem lapat kungtuhu. Dadi kungtuhu iku artine ngene ya. Kungtu ana sapa ingsun hu iku Zaid. Tatawa hu iku wong. Kadaka iku kaya mengkono-mengkono kungtuhu. Kiltanihi. Kadaka iku kaya mengkono-mengkono kungtuhu. Kiltanihi utawi lapat kiltanihi. Dadi kilta yono sapa sira ni ing ingsun hi ing Zaid. Ngono ya kena ya. Iki padha karo duna wa aqwatuha. Dua maf'ul bih. Watisola lan domir mutasil. Aktaru milih sapa ingsun musonef goiri utawi liyane ingsun iku iktaro milih sapa goiri
al infisola ing domir mungfasil. Asaro awe isaro sapa Kyai Musonef fi hadainil baitaini ing dalem iki labet loro ilal mawadi'i marang pira-pira panggonan alati mawade ya juzu kang wenang apa ayyuta yen to ditekakake via ing dalem mawade atau via ing dalem alati yo kena yo apa bidomiri kelawan isim domir mungfasilan kali rufa mungfasil ma'a imkani ayyuta sertane kongangi yen to ditekakake bihi apa domir mutas bihi bi ngene yo ma'a imkani ayyuta ing dalem sertane kongangi yen to ditekakake apa bihi kelawan domir mutasilan kali rupa mutasil fa asaro mongko awe isar sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane salnihi ilama marang fiil ya ta'ada kang mutaati apa mah ila maf'ulaini marang maf'ul loro wasane utawi kang kaping pindho min huma saking maf'ulaini iku laisa ora ana apa sani iku kobarun dadi kobar fil asli ing dalem asali ing dalem asline ya ing dalem asali wa huma utawi maf'ulaini iku ad-dhamironi iku isim dhamir karone nakwus padane lapat ad-dirhamu salnihi ad-dirhamu utawi dirham iku ad-dirhamu utawi dirham iku sal njaluk sapa sira ni marang ingsun hi ing dirham waya jusu mongko wenang laka keduwene sira fiha salnihi ing dalem hae lapat salnihi al itisalu apa domir mutasil naku sepadane lapat salnihi sal njaluk sapa sira ni marang ingsun hi ing dirham wal infisalu utawi domir mufasil iku wal infisalu utawi domir mufasil iku nakwu salni iyahu contone sepadane lapat salni iyahu sal nyuwun sapa sira ni marang ingsun iyahu ing dirham wa kadalika lan iku kaya mengkono-mengkono salni lapat salnihi wa kadalika lan iku kaya mengkono-mengkono contone lapat salni kulu fi'lan utawi saben-saben fi'il asbaha nyerupani apa fi'il hu ing salni nakwu ad-dirhamu aqtaitu kahu sepadane lapat ad-dirhamu aqtaitu kahu ad-dirhamu utawi dirham iku aqtaitu paring sapa ingsun ka ing sira hu ing dirham wa aqtaitu ka iyahu wa aqtaitu lan paring sapa ingsun ka ing sira iyahu ing dirham wa dhahiru kalamil musonifi utawi dhahire dawe Kyai Musonef wa dhahiru kalamil musonifi utawi dhahire dawe Kyai Musonef iku anahu sak temene kelakuan iku ya juzu wenang fi hadil mas'alati ing dalem iki masalah apa al infisalu apa domir mufasil wattisalu wal ittisalu lan domir mutasil ala sawai ing atase padha wa utawi ala sawa wa utawi ya juzu
ala sawa ngono ya kena ya. Wa utawi al infisalu wal itisalu ala sawa. Iku dohir ru kalami aksari nakwiyina. Iku dohire dawe akeh-akehe ulama nahwu. Wa dohiru kalami Sibawehi utawi dohire dawe Imam Sibawe. Wa dohiru kalami Sibawehi utawi dohire kalame Imam Sibawe. Iku anat tisola. Iku anat tisola. Sak temene domir mutasil. Fiha ing dalem hadil mas'alah. Iku wajibun kang wajib. Wa anal ing fisola. Tabaleni yo. Wa dhairu kalami Sibawehi utawi mertelaake dawe Imam Sibawe. Iku anal ittisola. Sak temene domir mutasil fiha ing dalem hadil mas'alah. Iku wajibun kang wajib. Wa anal ing fisola lan sak temene domir mungfasil iku maksusun kang dikhususake bisiri kelawan siir. Wa asaro lan awe isaro sapa Kyai Musonef bi qaulihi kelawan dawe Kyai Musonef rupane fi kungtuhul kulfung tama. Ila anahu marang sak temene kelakuan iku ida kana nalikane ana apa kobaru kana kobari lapat kana wa akwatiha lan pira-pira dulure kana iku domiron isim domir. Fa inahu mongko sak temene kelakuan iku ya juzu wenang apa ittisoluhu mutasile domir wang fisoluhu lan mungfasile domir. Waktu lifa lan disulayani. Waktu lifa lan disulayani ulama. Apa fil muktari ing dalem kaul kang difili min huma sangking ittisoluhu wang fisoluhu. Faktara mongko mili sapa al musonifu Kyai Musonef al ittisola ing domir mutasil. Jadi Kyai Musonef iku milan domir mutasil yo tinimbang mungfasil. Nakus padane lapat kungtuhu. Kungtu ana sapa ingsun iku hu Zaid. Dadi hune iku menjadi kobarnya lapat kungtu yo. Waktaro lan milih sapa Sibawehi sapa Imam Sibawe al ingfisola ing domir mungfasil. Dadi lah Imam Sibawe memilih domir mungfasil. Nakus pada lapat kungtu iyahu. Iki pilihane Imam Sibawe mendatangkan domir mungfasil. Kalau Musonef mendatangkan domir mutasil. Kungtu ana sapa ingsun iku iyahu Zaid. Takulu ngucap sapa sira as-sadiku kungtuhu ing lapat as-sadiku kungtuhu. As-sadiku utawi kanca raket iku kungtu ana sapa ingsun hu ing sadik. Wa kungtu lan ana sapa ingsun iku iyahu ya sadik. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono kungtu al muktaru kaul kang difili ing dal musonifi munggoe Kyai Musonef al ittisolu iku domir mutasil. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono kungtuhu al muktaru kang difili ing dal musonifi munggoe Kyai Musonef iku al ittisolu mila domir mutasil. Fi nakwi kiltanihi ing dalam contone lapat kiltanihi. Wa utawi lapat kiltanihi iku kulu fi'lin saben-saben fi'il. Ta'adda mutaaddi apa fi'il illa maf'ulaini marang maf'ul loro.
Asane utawi kang kaping pindho. Min huma sangking maf'ulaini iku kobarun dadi kobar. Asane utawi kang kaping pindho min huma sangking maf'ulaini iku kobarun dadi kobar. Fil asli ing dalem asline wa huma utawi maf'ulaini iku dhamirani iku isim dhamir karone. Wa madhabu sibawehi utawi madhabe sibawehi iku anal muktaro sak temene kaul kang dipilih. Fi hada ing dalem iki kiltanihi aidon kali maneh al infisolu iku domir mungfasil. Anal muktaro sak temene kaul kang dipilih. Fi hada ing dalem iki kiltanihi ing dalem keterangan iki kiltanihi aidon kali maneh iku al infisolu domir mungfasil. Nakwu kiltani iyahu sepadane lapat kiltani iyahu. Kilta yono sapa sira ni marang ingsun iyahu ing Zaid. Wa madhabu sibawehi utawi madhabe Imam Sibawi iku arjaku luwe unggul li anahu krana sak temene madhabe Imam Sibawi wa ya madhabu Imam Sibawi iku al-kasiru iku kang akeh fi lisanil arabi ing dalem lisane wong Arab. Alama ing atase perkara kaka kang nyeritakake hu ing emah sapa Asibawi sapa Imam Sibawi anhum saking Arab saking wong Arab. Wa utawi Imam Sibawi iku al-musafihu wong kang guneman wong kang gunemi sapa Imam Sibawi lahu marang wong Arab. Kola ngucap sapa asairu sapa Kyai Syair bakar rujes yo. Ida kolat kadami fasad dikuha fainal kaula ma kolat kadami. Ida kolat nalikane ngucap sapa kadami mbok kadami. Fasadiku mongko benerake sapa sira kabeh ha ing mbok kadami. Fainal kaula mongko sak temene ucapan bener iku mabarang kolat kang ngucap sapa kadami mbok kadam. Wabillahi taufik walhidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.